le lo le lo lo. Lah menika kalian campur sari cangkem budaya monggo. Iki gamelan C. Gamelan C lho karo lambe tok C apane. Lah C iki apa to? Apa C? Kunci. C kok kunci kowe kebangetan. C kuwi cangkem. Nah ngono ki kode. Ngono lho. Nggih. Kowe iso kaya iki. Napa? Kowe iso Ayo kisone to, Bos. contone apa? Lah iki kendange sapa to kok ora enak Mas. Kendhange Patrick no. pon-ponan saka Mbang Sri lho kuwi. Bang Sri. Heeh, ngebon lho aku. Bocah kaya ngono kendhange iso kempiang ngono. Mas aku. Lah kendang ra nek base belas. Lha pancen suarane suara cilik kaya. Lah kendangi tok tluntong tak ndeng delitung tang tok tluntong tak ndeng delitung tang. Lah kok ora ngono. Upamane kowe sing ngendang. Iya. Wis kuntet bas. Jaman saiki. Alah. Apa lilin Lah